Ampun keton ketuwung tembe muri ya ora keton untuk niati jan Butang gunung pulau anake wong tani najan sira wong gunung ananging aku gelem bareng bocah matun najan sira wis dadi rawan tuwa aku gelem macul nandur tela ora nyono lan ora ngira rawan tuwa dilamar jejaka kula welinggih Kang Mas ampun cidro kula minjing pun ngantos disia-sia lagu iki aku ngrungokno iki ping 4 lagu tok Apal? aku dituting karo mbah iki di YouTube karo Iya kok tak dolan aku tetep mlebu YouTube iki mlebu YouTube Amar aku sebenarnya paping di syuting karo mbah dilebokno YouTube lebokno YouTube Dek karo gendeng nangkeng dicolong raro Kang Par aku. Kawit mang Dik. Kawit mang kowe gak ero ya kok kono mung. Ya raro aku ngono ku ndak mikir tok di syuting dilebokno YouTube wis raro. Ndak ngurusi. Heeh. Mikir sesuk iki. Kowe mbok aku mbok ngono. Fer kowe. Ju sini-sini kok Kang Par kowe. Ngapa kok wong menisar nek kowe kok. Kita ora tanggung jawab wae Lah muni bubuk asmara tak kon tanggung jawab kok. Lho dhuwit sedek. Parakno gawano mik ya kuwi lho. Iya. Ora sedek. Ora wayah jam 12 wayah entek nek terus ana sing awal nek tambahno gak. Tambah. Bisa tambahi.